Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Kanugrahan kebagas swarasan mugi tumanduk panjenengan Bapak Ibu ingkang rawuh wonten dalu punika wilujeng pepanggihan kalian kalau sakadang campur sari Sangga Buwana ingkang mijil saking Laladan Sido Dadi Matesih Kabupaten Karanganyar Surakarta Hadiningrat ingkang dipun pandegani Kang Mas Trihangga Kusbiantoro Sarjana Ekonomi mundi dawuh Janipun Bapak Wiyono Magister Pendidikan ugi Ibu Sri Yatun kanthi adicara pernikahan Roro Ayu Nadila Sophia Indriani Sarjana Kesehatan Masyarakat ingkang sampun hajatukrami kalian Bagus Yohanes Alvin Fernanda Sarjana Keperawatan putra janipun Bapak Sumarno Ibu Nani Supri Hatin derek dedonga derek memuji mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bahagia dunia dan akhirat amin Allahumma amin. Sangga Buana marak suwaning dalu punika ugi hangandi kadang-kadang seniwati kang badhe atur lelipur wonten ngarsa tamu kapereng tengen piyambak diajeng Sulistyo Rini Lalung Karanganyar kasusul diajeng Putri Kartikasari Giri Marto Wonogiri Devi Sulistyowati Tawang Mangu Indah Elida Suryandari Ngadirojo Wonogiri Tika Purnama Sari Selo Giri Wonogiri Cak Pentil Mas Glendoh Arum Kuwo Cak Wahyu Jaidi wilujeng dalu wilujeng mirsani gotekipun para kadang campur sari Sangga Buwana Sangga Buwana sayekti gayuh budaya adi nagari Sangga Buana Low
Nggih makaten lelagon pambuka saking kadang-kadang campur sari Sangga Buana. Mas Wahyu, kala wau siang kanca-kanca rikala bibar pambuka sampun ngaturaken lelangan beksan Gambyong Parianom. Dalu menika kedah ngedalaken beksan malih. Dadi nyucuk keleni bali Sangga Buana, nanjak keleni bali Sangga Buana. Niki berarti beksan melih. Beksane ning kudu beda, mau wis Gambyong bengine sing rada sigrak ben ora ngantuk. Lengger Banyumasan. Banyumasan. Sapa sing arep beksa? Putri Kartikasari. Elida Suryandari. Berdua ya? Iya. Lengger berdua. Ayo. Nguriri kabudayan Jawi kang arupi beksan. Niki katur sadèrèngipun ngaturaken lelangan utawa lelagon saking Sangga Buana. Mangga para kadang. Lengger Banyumasan. Pirsan. Woi, eh! Kata
Lah. Bekane nganti padha menggeh-menggeh kabeh.